Ora gak nomor sampean lho. Ora itu. Aku apa ya ora sakno iki kuat. Mas, tolong melaku. Mulai aku mau ngongkon. Sekarang ini Putri. Sik. Nanggung. Ini lho tak nek ngomong iki. Iya tuh nanggung bisa. Ini matang. Wes deh. Tadi. Nanti Pak wis matang kok. Wes nek mau. Lagi sik video. Makan apa? Ora ketok ya kok. Wari iki ae. Nek penggaweanku nganu yo video. Lah iya. Coba kita. Ya. Ada mau komplit. Turun di kak lele yo. Wah, terus kalau gak panas. Nek padane mah apa? Gede apa sih, Mbak? Ambilnya apa? Wis mateng. Segone wis mateng iki. Teklet. Wah. Di sini nih Fitri ya. Apa? Tak kira segone sak menit tok aja. Mbak iki anak nakal. Apa jeruk? Iya. Duwe wit jeruk, guys. Wah. Ndek sama sapu kacang. Aku sing ngadu, Mbak. Ngadu kok nganu. Hah? Apa namanya, Teh? Iya. Dikasih. Aku lagi kacang ya. Enggak, masa dibrek-brek lagi hijau enggak gagang. Sawi. Gagang sawi pas aku anu. Lah wong iki 16.000. Sakai tenten 20.000 jadi tambahin ngek. Lho. 20.000 tambah loro, tapi itu jadinya sak ya ngono ki Mbak Miss ya. Lebih. Oh. Ambek 20.000 mbok tambahin. Piro lho? Langsung mulai dikepung sas. Sas. Oke 20.000 tapi kan jadi ada Mbak Miss. Tapi ya 20.000 tapi nak tak ngene. ora aku tuku 15.000 ya deh nanti. Dia nanti malah 15.000 kok, Mak. Ini tak. Mergone anu aku gak ngereng akeh bosen. Ayo iki aku tak ora tak kering juga. Ini dia apa tuh? Ora ada. Dia ora tarik mana. Ora ditumpuk. Iya neneng seperti ngene iki. Dan ora tarik. Kayak sini pecel, sego pecel kuwi. Iya. Kan ngono kuwi. Sini cepet kuwi ning ngono. Tidak arek yang ini. Heeh. Dia tarik. Ora tempe kering kecap. Masa orang arek ini bisa merawat? Arek ngorek-ngorek ora iso. Orang arek, dia orang arek. Masa arek, orang arek. Mau beda ya kayak Mengenang masa lalu. Iya. Lene sing sunat meninggal. Sunat. Ini apa ya? Ya. Las. Hah? Ini sing las sing. Rizal. Nah, Oh Rizal. oh itu tak lebih kon. Ambek meler. Neng. Agus meler. Yo malah yo budi sih lah apa. Wah. Belum budi kok. Peleng ae. Lebih kok nang sawai bagus. Oh, saya bagus. Arai bah kilo sapa? Masa Beli kecil. sedang sapa? Ora sampai. Iya. Lah aku jadi sampai Lah bagus. iki jek sawai bagus kae Masa? wong dituku sam. Kok nyari. Urung dituku
Kuwi dia pian sampe bagus lek ambil. Wah, pupuk itu panas rasane. Wih, iki cek Itu ya tak ngawur. cepat ini murid-murid. Kena apa? Mbok setoti kok. Saya kira tak cepat ini murid-murid kok. Soalnya kan tak ngene. Mbak Wiji, gone anu. Dari ku lho, Mbak. Kok dari. Iya ngono kuwi kok. Tak gone ati. Dari baju. Hah? Iya ngono kuwi. Tak gone ati iku. Ora, aku numpak budal sekolah rawane pas kono kok. Aku muter marani meler kok. Montake ndek kaya ning dia, Pak. Tak gone Mbak Wiji ya. Lek tanda Mbak Samja. Kayak sing macam jenenge Sam iki. Iya kan Mbak Wiji, bar Mbak Wiji ki terus ning gone Bakti kok mau Iya, maksudnya dia ngidul kene, ning kene kan nggen Mbak Wiji lho ya. Iya, Mbak Wiji kok. Iki ngidul kae. Bar kuwi, Rawane mat kono kok. bar kuwi terus ning gone Bakti. Iya, Bar gone Bakti terus ning gone Eti. Marani meler. Nah, kowe iki gak diparani mae. Bisa. Yo. Ini di mana nih? Udah cowok kok. Biasa dia apa? Cetoti. Pecuk. Aku. Kok kudu mudis-mudis kabeh. Kita sing gawe kontrak aku. Wong ngarep tidak ngomong tebon, jagung. Memangane jeruk ngene wong ngono. Ana wong dijak mangan. Adis ki malah nek adis ki aku jagung Mbah Lam perintis-perintis di Dilit. bakari. Elek-elek. Buduk-buduk wong ki padha Nek kowe ngare jarene malah disuwi pancol barang ambek wong iki. Sini nyolong jeruk. Sunari nek sunari. Demiannya seru-seru ya. Wong iki nek kan. Sama-sama ngomongin. Saiki gak ono. Nek saiki Nek kene aku tak ngarit, utang sapu sawah. Gak ono. bocah saiki kan jago sawah yo. Sapu sawah. Timun-timun kai-kai ya lho. Enak Saiki saiki. ki panganan iki ora semua Emang. saiki. Dia nak Akhir kan ijek podong aneh krai tamburan iki podong nyolong, podong Ngene. piye. Sik kira enak dicak. Aku dek biyen kon ngarit malah nyolong kacang. Tapi teh Kacang cabut ki lho tak jejel nang ngene jero. dinate kae cek kok. Ijek ya. Ijek lho. Wong ijek cilik ndek kae ijek. Iya cek sekolah. Kali ya. Lali nek Lah wong meninggalnya Pak Ade iki lho cilakan najis. Oh, lali. Tentang. Tidak nikah pada ini. Kasur nang TV iki kasur iki. Mau ngomong itu. Ajis. Aku lagi Aku kalau dia bilang berbagai masuk itu aku pasti mikir ini. kasur iki. Iki kasare kene. Ijek cerek. Langsung tidak terlewo terlewo. Saya mau dituturi. Ya ada melok pas aja semua. So, coba baleni yo rapi. Wis mono kuwi ngono to. Nek maek dah. Kuwi ngapo? Ngono nek arune saiki ora oleh kalian ngetoti. Iya aku wit Lah dia nanu nange kok Mbah Ben. Mbah Ben ini Ben ini. Bocah lek ngandani bocah rasa kakean kabeh ngono. Aku Iya, iya. Aku yo bunga-bunga. Bocah ki elingan kali ora sabun. Lah aku ora tau senene mbik lambe. Bantere Langsung tangan. ora bunga-bunga. Coba Cepat wis. luwes ngono. Sikile apa pupune apa kentale apa. Tiwas bolak bulu ora di Angger rumah. aja sirahe. Aku dingarokno mbek dia no. Sirah ambek kuping gak Aku ono. nyeneni anak. Aku nyeneni anak iki wis Itu Bi. Kirim mana mau. Mati tetep tae. Milere enak apa? Gus mah. Agus bagus. bagus jamu. Aku sedemi. Lah dolah wis ku ya. Heeh. Kuwi batu remang Untuk Mas. sawan lho. Iya. Anak elo tadi. Anak elo ora wis. Iya. Seperti pimpinan. Kali anakku yang mudi. Tadi ki mbak tak critakno lho. Ada Pak saya terus mari dia nak kono ki Udang ki lho dik kan sing jaga semari adik Pak. Marine sering. Lah ngono iki aja sih mbok ngrili mbok HP-an. Nono mulai ora tau kowe. Ora tau kowe Pak iki. Ambek Bukan nono. winyo. Kuwi kok angel nutupe. Dan nono kuwi lho. Nono nek
Marti jebret. Oh iya nano toh. Yo, Nano Lah nyono Ya nano iki pas aku anak loro. nano. iya ngono sing bature iki malah jare. Lah nek nano kuwi nggo. Yen ngono iki. Dak terus lah aku kan dari wong-wong ngono ki lho. Ngaji ngene. Lah kuwi terus tak cowot-cowoti ya, tak cowot-cowoti tak beauty tak disi-disisan. Tak cowot-cowoti tak nangisi. Lah semua iki kecungul. Anggite iki apean. Yu, aku sih ngene-ngene ngono nih, wak ape ngono nih kan. Kono tak cetoti aku nangis ngono. Terus yu lagi kawan. Orang aku nangis aja naik balik cengkel. Balik cengkelak ngono. Untuk ero. Menurutku mau yo langsung. Iya tapi nek dadi sego ya pas asin. Apa bumbuku ya sing iki rada asin. Rada erep. Dengar rupane orange, gagang. Ya, apa menane? Iki kecap ya. Asin. Mae ngono kan. Turu telu bapak 5 6 7 8 9 10. Dungani lek, Pak. Dungani. Lek pas dadiane saiki. Lah yo. Dungani Lah tuh. pas iki. Biasane kayak gak ngono niki Piye? Oh, diceluk Mbah Mudin. Aku liane juga didungani Mbah Mudin. tengane Mbah Gampang. Heeh. Ya sing sen kan yo bojoku dhewe yo. Sayang sing entuk kira aku. Aku tak enak. Warga ora kuwi yo. Nipis yo, Mbak yo. Tak kokon tuku bakso dhewe wong e. Iya, iki sampean sambel. Iya. Erok. Gare. Ben gak garing. Iya. Ngene iki kok ngene, Mas Martita iki lho Mas, kon ngene nganu Mbak Mis kan takon omongan wonge ya. Wong kan ning kono gak enek ngene iki di Jakarta. Gak enek wonge gumun. Denane entuk berkat piro ya, Mbak? Kok gak iki? Wong wis ning kene ya keteke. Iya. Wis kene urung. Heeh. Urung. Sal, kok gak sapa? Eka. Eka ne sing Dah. Sapa neh wi? Anak kok gak dengi? Jo. Oh iya lek tuh. Terus kok gak Mbak Kulina kok berkata akeh kan dekne kan anu gak anu. Jakarta Kak, Nang rene kok Jakarta. Kak, tak sing kenane tok orang anu. Iya Mbak Rene, suwi gak Rene. Piye? Tak jarene maksudnya ngono. Iya, tak kon Rene ancene kok. Habis sekolah iki lho. Wis pasti lho sing cilik apa sing gede. Sing cilik sing gede gak melok. Di sini apa ya? Gak melok. Baturi bubuke. Ki wis SMA iki bocahe. Wis gede dhuwur ya. Fotone Mbah Gampang iki dhuwur. Aku mau